monggo katuran minggah wonten pepanggungan serampatno Mas. Yuk. Ayo, ngarang mandek nyale kabeh. Aduh.
kuwi sapa? Ngawur mangsane. Kaya balik-balik. Ora ngerti kowe kondangku. Ngono to, he. Hei, Yogo-yogo. Yogone Mas Daru dadi rumane kupinge. Apa ora ngerti karo kondangku? Apa ora ngerti karo kondangku? Aku ki wong sekti. Aku wong sekti. Nek perlu aja ijen. Nek perlu aja ijen. Royoan sak kancamu. Royoan sak kancamu. Ora wani balekne gendange. Balekne. Dah. Lho, kowe ora diantemi wong sakmene balik kok kowe ora gelem balekno gendange. Balekne. Balekne. Kalau njaluk maaf. Minta maaf. Balekne. Wis. Iki kok nggowo barang konoan barang. Lah nggih. Awake ireng klambine ijo, rupane kaya madu mangsa. Kae lo gendange ijo kae. Kalo isik, baliknya isik, ngulak diomong jangkrik, kaya isik okay. Salahmu dewe kok yuk langteng apa? Junjung! Uwek wih lho rupa nih ah ulo baliknya kaya bagus-bagus lho dewe nah, kerasa toh masih Iki sing loro lho untalen. Ana delok ngapura? Delok ngapura? Delok ngapura? Sepira gedene tekku? Alah iki opo kok. Sepira gedene keluputanku? Piye? Karepku yo ngono lho. Karepku, karepku. Sing ape? Nggih. Mlakune lho, mlakune saka kene lho, mlaku ndodok ngono lho. Saka kono aku terus nyembah ping telu. Nah, siji, loro, telu, papat, lima, enam, mbak, ji, ro, lu, muni, bapak-bapak, bapak-bapak, ibu-ibu, ibu-ibu, sikile kupak ga iso mlebu. Nek mlebu jadi pendasmu. Jaluk ngapura. Jaluk ngapura ki sing ngapik. Sing ngapik, sing sopan. Sing sopan. Bocah rupane ra memper, ndek, ireng. Ireng yo ben sing penting kan urip. Nah, bapak-bapak sedaya kemawon, nyuwun pangapunten menawi kula nggadahi kelepatan dumateng panjenengan sedasa. Sedaya. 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 Nah, ngapura. Yo, tak ngapura le. Lha sapa lho? Lho sing kono sing ngapura sing salah kowe kok iso. Wah, ngono ki yo sawrono to. Yes. Oh, BS ya rumah sama kok ini sugeng dalu Mas Yudo. Alhamdulillah geng dalu Mas Daru. Pripun martose pikantuk pengesu penjenengan sehat walafiat saged sowan wonten ing Bali sono mriki kanthi mboten alangan setunggal punapa sowan teng dalemipun Bapak Ianus Ibu Solihah. Hebat saestu piyayine Pak Yanus gerapiak semanak. Piyayi niku nek hebat mboten kados Pak Yanus sok Mas Daru. Napa nggih? Kagungan kersa wayangan dalange panjenengan mangku ratan gedhe penontone bek mencep. Dasare piyayine nggih kenalane kathah. Milanipun mboten nama mokal nek griyane ngajeng kula nyekseni piyambak. Pripun, Mas? Omah ngarepi beras, gula, mie aku wae tumpuk-tumpuk niku lho, delok. Mah tumpuk-tumpuk ya. Niku nembe omah ngarep. Dereng omah sing. Omah sing tengah. Nggih. Wortel, sayuran, gobis, beras, gula, teh tumpuk-tumpuk, mah tumpuk-tumpuk. Niku omah tengah dereng jedinge. Jedinge piye, Mas? Gombali tumpuk-tumpuk. Eh. Ngawur dereng sempat nyuci. Ya. Alhamdulillah sowan langsung disuguhi sak wernane jajan metu kabeh. Mosok, Mas? Ketoke turan bodho ketok. Lah, lah. Ngawur. Langge nek astor, wafer, acang atom. Nek aku nangan polisi, Pak Yanus dicekel lho niku. Lah kok iso? Banyu gue jajan ngapusi ae. Kok ngapusi ndi? Lah ning lodong tulisane kongguan tak buka rengginan. Mosok to? Alah saestu niku lho.
Untung ora enak wong, umpama enak wong kecilik aku. Nek kok iso kecilik, ha ning lodhong nek bunder-bunder putih ta. Tak kira iki lak kacang atum. Lah terus arep tak pangan lah kok kapur barus. Nek kuwi gak sepiruwa. Lah kok gak sepiruwa iki? Lah penjare Pak So Pak Janus, Pak Janus. Pak Janus lho ngungkonan sinoman. Eh sinoman kae pentul karo ido teko. Lah jikone sego, jikone rawon telung piring. Ya. Sing sak piring tak jikuk wejani wae risane gedhi-gedhi. Heh. Tak segone tak pangan. Lah lep lep lep. Lah sing kari iki dhewe iki tak kira daging, tibake laos. Tibake apa? Laos. Ya mbok ulu. Ya tak ulu. Lah nyapa? Ususku panunen kok. Wana usus sok panunen iki lho. Niki nuwun sewu. Nggih. Pesenanipun Pak Janus. Ngoten. Kon ngasto Mas Pentul piye supayane suasana cerah mboten enten udan kon gawakne dagelan sing rupane kaya cok bakal. Dadi iki asli dagelan saka DKI ya, Mas. DKI niki. Oh. DKI Jakarta. Dagelan kulite ireng lho, dadi rupane kan wong kok iso. Nuwun sewu lho. Wong niku nek kados Pentul ngeten iki wis cara wong niku wis aduh-aduh enek rego enek rupa. Nggih. Nek rupa kaya ngeten iki wis gak duwe cita-cita blas, Mas. Nggih. Wong wis mupus ora duwe cita-citae wong kaya kowe ngono kuwi. Waduh, Mas, Mas. Jenenge wong urip iki masih yo elek rupane, mesti yo tetep duwe cita-cita. Lah cita-citamu yo. Lho, cita-citaku iki sak orane tetep dadi lurah utawa kepala desa. Weh. Kowe dadi apa? Dadi lurah. Ora pantes wong potongan kaya kowe dadi lurah ora pantes. Pantesmu iki dadi tukang titik watu. Waduh yo gengsi to. Sesuai karo potonganmu endek metekel nek titik watu rasa. Wah yo gengsi wegah to Mas. Pantesmu iki titik watu. Moh, aku tetep dadi lurah. Aku dadi lurah, kowe dadi wargaku. Ngalor ngidul kowe tak kongkon. Kowe dadi apa? Lurah. Aku dadi. Kowe dadi wargaku no. Yo mah ora sudi aku dadi wargamu. Aku yo sak dhuwurmu to. Paling tidak nek kowe lurah, aku camat. Kowe lurah gak tak kei proyek ben bosok cangkemmu. Camat kok mah aku. Kowe dadi apa? Camat. Kowe dadi camat, aku mau kalah karo kowe. Kowe apa? Kowe dadi camat, aku dadi bupati. Camat apa? Bupati, masa enek bupati pontongane kayak dangkel jati ini. Dangkel jati gak apa-apa, sing penting kan bupati. Kowe dadi apa? Bupati to, Mas. Kowe sing dadi rerehanku. Aku camat. Yo no. Aku mah dadi camat nek kowe bupati ini. Lah terus? Aku munggah mendur pisan dadi presiden. Kowe bupati gak tak kei wilayah ben tengil-tengil kijenan kowe. Aku presiden wis paling dhuwur aku. Kowe dadi apa? Presiden. Aku mah kalah. Kowe dadi presiden, aku dadi udan sing deres. Udan sing deres dadi banjir sing gedhe. Presiden arek ujungan tak banjiri, arek liwat endi bosok kowe. Ayo. Kowe dadi apa? Dadi banyu sing gedhe, banjir gedhe. Aku yang mau kalah. Lah terus aku dadi watu sing gedhe ben ora keterak banjir. Watu sing gedhe aku. Kowe dadi apa? Watu gedhe. Aku mau kalah. Kowe dadi apa? Kowe dadi watu gedhe, aku dadi tukang titik watu. Lah dalah. Jarimu mangko. Balik kowe. Jarimu mah. Jarimu mah. Wong ae. Lah iki kan mulek ae. Lah piye? Suwun sewu, Mas. Niki wau Pak Janus sampun bejo kalih kula. Nggih. Mas Galang jenengan niki mangke ngasta pelawak kalih Mas Yudha. Nggih. Mas, kula sangke marme kula jenengan mengke sak rombongan kula tumbaske blangkon. Ukurane blangkonmu pira, Mas? Arep kula tetep. Nggih. Kula 58 Pak Janus, terus Mas Yudha pira? Kula non saya kula 58. Awakmu pira, Mas? Ukuran blangkon. Ukuran aku blangkon paling gak ya 58 aku. Gunmu 58 to? Heh, kowe pira? Gunmu ketok 120, Mas. Heh. Gedhi men jajan delok iki. Heh, ukurane pira? 120. Kol, api lo niki. Sae lo, Mas. Gasmu koyo blok. Sae lo, madep rene. Nek kok kene, nek kok kene, iki persis kaya wajahe Pentul. Tapi nek madep rene, bokong ketek lho. Aduh, iki dudu bokong ketek. Apa? Bokong lutung. Wong ora cengengesan kowe. Timbali Pak Janus. Timbali Pak Janus. Paling tidak panjenengane netepi darmaning sepuh mala kramakaken ingkang putra Mbak Ifa Fitra Abdul
Ngasisah jenenge lho Mbak Iva Fitro Atululul Ngasisah. Bisa kowe kaya aku Mbak Iva Pit Tro alah alah Mbak Pit Iva Pitra alah Pitra Atul Ngasisah. Wong iki asline ora iso maca kok wis mboten saged lagi maca tapi ora Mas Daru kok nyek men. Lah nyatane yo ora iso ngono. Aku wingi tau ganteng karo iki. Nggih, okay. Yai pas pas ditimbali bupati. Mboten anu niku panjenengan. Nggih. Nah, iki apa iso maca ngisin-ngisini, Mas? Lah wong dikon tanda tangan kok cap jempol ya. Mboten saged iki kon tanda tangan cap jempol. Sekolah ora tau. Niki tau sekolah. Sekolah menengah tekan tengah jeru terus minggir iki. Sopo? Kowe kuwi. Nah, aku terus mentas neh. Pikanto kalian Mas Irfanu Ferdianto SPD sarjana pendidikan. Sarjana pendidikan. Dongakne mugi-mugi dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, enggal pikanto momongan soleh-solehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Mbak Pak Yanus piyaine grapyak. Grapyak. Awake dhewe langsung dijagongi, disuguhi. Masakane yo sedap, masakane yo enak. Ngeruh ya Mas. Weruh sing masak sapa? Sing masak sapa? Romlah karo Miatun. Kuwi sing masak. Sing masak Romlah karo Miatun nek masak sedep, seger. Sing masak sing adang, segone iso punel pangan sithike ketok warek. Sapa kuwi? Mbak Ni karo Tanti. Utang adang. Kok weruh sing isah-isah sapa? Sing isah-isah sapa? Mbak Sri karo Misri. Loh, masa? Tukang gali jenang sapa? Mbak Tin karo Nyoto. Apal kabeh sampean kok apal? Ora, kowe kok apal kabeh karo wong kene to, Mas? Ya apal kabeh tak catet kok. Mangsamu kok iso.